Genap jamaah warga dusun Dukuh Wetan ingkang kawula hormati Bapak Kiai Khudaifah, Bapak Kiai Haji Asim, Bapak Kiai Umar, Bapak Kiai Subari, Bapak Kiai Yusuf, Bapak Kiai Fuad Mustafa. Tak lupa ingkang kawula hormati tumut hadir ugi Bapak Kepala Desa Sawangrejo, Bapak Trubus. Ingkang kawula hormati Babinsa lan Babin Kaptimmas Desa Sawangrejo. Ingkang kawula hormati Ketua Tanfidiyah Nahdlatul Ulama Bapak Nur Ahmad. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak mantan Kepala Desa Sawangrejo Bapak Sudito. Ingkang kawula hormati Bapak Sudito kalian Bapak Haji Wasil. Tak lupa ingkang kawula hormati jamaah ibu-ibu pengajian Desa Sawangrejo ingkang kawula lan nggih Sawangrejo, Sawangarjo, Arngo, Sawangarga ning Umi. Sawangargo. Biasa, ra usah emosi. Mboten usah emosi, tenang, tenang. Pancene tak gawe ngono. Sawangarga. Tak lupa ingkang kawula hormati pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Sawarargo, Muslimat Fatayat Nahdlatul Ulama Ranting Sawangargo. Was. Berarti dusune Dukuh Wetan, Desa Sawangargo, Kecamatan Salaman, Kabupaten Magelang, Provinsi Negara kula ajak jenengan ngucap hamdalah rumiyin bareng-bareng, monggo. Alhamdulillahirabbil. Karena pada siang hari ini kita semua bisa bertemu, bermuajahah, kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma. Niki insya Allah sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Jasmani sehat? Sehat. Dijawab, jasmani sehat? Rohani sehat? Dompete? Alhamdulillah. Sing dompete mboten sehat, mulai pengajian kula dongake rezekine tambah kathah. Putra putrine soleh solihah. Cobi sakniki kula cek rumiyin rencana tiang mriki wong Sumang apa mau ya? Wong Sawangarga. Tiang mriki nak pengajian kados ngeten diluk napa suwe? Suwe. Heeh. Biasanya nak pengaosan jam ya menten keh mantune jam pinten? Mantune jam pinten? Alhamdulillah. Kiai-kiai mereka nak ceramah nggih suwi ngoten niku nggih. Berjam-jam ngoten niku. Terus keliling. Nggih pun, sakniki ngeten, kula bagi riyen nggih, niki ket jamaah ibu-ibu. Menika regu A. Menika regu B. Menika regu. Ujiannya sing laris nopo? Kan laris gak diuji. Bisa jadi di faktor lain dia diuji. Ngapunten Bu, jenengan tingali ana wong soge. Duwite akeh, usaha lancar, tapi ternyata diparingi awake sakit. Wonten apa kata? Ana wong diparingi awake sehat, keluargane apik-apik, tapi gak nyekel. Wonten apa kata? Wonten tiyange temeriki. Nyuwun sewu Bu, ana wong ki diparingi duwite akeh. Keluargane nyuwun sewu apik-apik. Tapi ternyata diparingi awake lara. Ana sing diparingi awake sehat, tapi duwite yo akeh, tapi bojone kakean pola. Wonten apa kata? Ujiane dhewe. Sing biasane kakean pola wong lanang apa wong wedok? Ayo sing banter.
Iki rego ndrenges cek kalah iki. Ayo sing biasane kakean pola wong lanang apa wong wedok? Jenengan tingali ya Bu, biasane nak nenggene film Indosiar. Biasane sing tersakiti lak wong wedok. Ya Allah. Bojo kula ya Allah. Tingkae kok akeh temen. Aku sadar unyeng-unyenge ana 3. Biasanya sing donga kaya ngono wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Sing kakean pola wong gak padha wae. Berarti Bu, dia yang paling bahagia adalah bukan yang tidak pernah diuji, tapi yang sabar menerima ujian dan tetap bersyukur. Alhamdulillah. Iso ngaji, alhamdulillah. Iso sembayang, alhamdulillah. Iso silaturahim. Keluarga bahagia. Mari mangan wetenge wareg. Tangi turu urip maneh. Kepanasan. Ditagih hutang. Piye to ya kok masalah piye? Lho nyon sewu kan utang ya kudu dibayar toh Bu. Tapi memang ya Bu, fenomena tahun 2002 ini dari kapan kula tidak tahu. Yang jelas sekarang 2025 sampai mendekati mau pindah ke 2026. Tasik kata uang sing gawene nyilih duit tapi ora gelem nyaur. Wonten apa kata? Temriki wonten. Wonten. Jenengan titeni Bu, sing biasane ra gelem bayar utangi biasane kudunge warna coklat. Ya. Iya, iya MC-ne pisan. Ya, nek ora warna coklat ya jenengan titeni kudunge warna ijo. Heeh. Ya nek ora warna ijo ya kudunge warna biru. Heeh. Nek ora warna biru ya kudunge warna kuning. Ora. Kuning kok. Mboten. Nek wonge kok awan iki gawe kudung ireng berarti wonge solihah. Sapa muni preketek iku? Alhamdulillah. Sebagaimana kita tahu la in syakartum la azidannakum. Siapa yang bersyukur maka akan Allah tambah nikmatnya. Wala in kafartum inna adzabi. Siapa yang kufur niku lawan katai syukur. Gawene sambat, gawene ngersula. Nek basa Magelang ngersula napa? Gersula. Kadang kan awak dhewe niki gampang oleh gersula. Aduh. Panas. Aduh. Somok. Coba bayangkan, ngapunten, nikmat panas niki ditarik kalih Gusti Allah terus udan terus. Susah napa mboten? Wayah udan ana sing sambat, aduh, udan. Coba nikmat udan ditarik panas terus susah napa mboten? Mangkane apapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Nah jenengan sampun nate ketemu kalih kula atau pernah mengikuti pengajian saya pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca. Entah di depan, di tengah atau di akhir sholawat niki pasti kula waos. Tapi mengke khusus, tapi niki ngomong-ngomong sampun kenal kalih kula napa dereng? Hah? Sampun, alhamdulillah kenal teng pundi? Oh ning YouTube. Walah. Nggih, pancen nek wong biasane ningali kula tenggene HP terus ketemu asline biasane rodok kaget. Heeh, ning HP awake kaya gedhe dhuwur ya. Heeh, tibake asline penghinaan. Mangke khusus sholawat niki sementara mboten diiringi napa-napa riyen. Mboten dibagi kalih sinten-sinten riyen, khusus sholawat niki fokus teng suara jamaah sedaya. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula. Sakmenika grup sholawat asmane grup Putra Buana saking Pakis Magelang. Niki bapak-bapak nopo mas-mas? Kok iso ihi ku lho? Mangke khusus sholawat nih, hah?
Sapa muni Joko iku. Mengke khusus salawat niki khusyuk rumiyin khidmat rumiyin. Mugi-mugi kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa minhum ma bi'ahlil bad ya Allah. Monggo. Salatullah mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajahe wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli surga kabeh. Barokah pengajian niki mugi-mugi sing rezekine lagi cupet. Semerap basa cupet. Napa nak Magelang cupet napa? Buntu. Cupet. Hah? Mengkeret. Apa sih Bu? Cupet itu. Ciut-ciut. Heeh, dadi cupet itu ciut. Cupet, ciut, utawa buntu, utawa kok mengkeret toh Bu? Seret. Nah, seret. Iki pasti rombongan kodong coklat sing muni mengkeret. Shallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi barokah pengajian iki sedaya niate apik. Jenengan mriki wau niate apik napa mboten? Apik. Niat napa? Innamal a'malu binniyat. Segala sesuatu tergantung pada ana wong budal tenggene masjid niate sembayang oleh ganjarane sembayang tok. Ana wong niat budal ning masjid, niat sembayang, niat ngaji, niat golek ilmu, niat iktikaf, niat dzikir, pahalane dobel. Sing mau ket griok sampai mriki kok dereng niat, jenengan niat mulai detik ini. Karena apa? Pintar mengubah niat saja niku pahalane beda karo wong sing ora niat apa-apa.
Kula baleni malih. Ana wong kok pinter nata niat, niku pahalane beda karo wong sing ora niat apa-apa. Lah maksudnya napa? Niatkan jenengan datang ke sini untuk beribadah. Sepindah malih, niatkan untuk beribadah. Karena yang berangkat dengan niat ibadah dengan yang tidak niat ibadah berbeda. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Pada hakikatnya kula jenengan tenggene donya niki diganggen ibadah. Kabeh diciptakno diganggen ibadah. Kok ternyata jenengan orang niat ibadah, wis langsung aja otomatis wis gak usah niat ibadah kan Gusti Allah wis ngerti nek ibadah. Beda ternyata Bu. Ana wong lanang budal nyambut gawe, basa Magelang nyambut gawe napa? Kerja. Ana wong lanang budal kerja, mados yatra. Kok niate ibadah? Aku niatkan kerjaku untuk beribadah. Ngayomi anak lan bojoku, maringi nafkah tenggene bojo lan anakku, memenuhi kewajiban sebagai seorang suami, kula niati ibadah, pahalanya sama seperti ibadah. Beda karo wong lanang sing nyambut gawe mau ngangger budal. Wis pokoke aku nyambut gawe, mulai oleh duit, oleh gaji, itu berbeda pahalanya dengan orang yang diniatkan untuk beribadah. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni? Yes, mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Yes. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti yang pertama niatkan hari ini hadir tenggene mriki untuk beribadah. Segala yang diniatkan untuk beribadah pahalanya sama seperti ibadah. Kula paringi contoh maneh ana wong wedok masak. Aku masak ya wis angger masak. Wis pokoknya aku masak, dadi panganan dipangan anak bojoku. Beda kalih wong wedok sing aku masak tak niati gawe ibadah. Maringi energi kagem bojoku. Napa nek basa mriki bojo lanang napa? Ayang-ayang. Ayang kemana yang? Ning sawah. Majul. Nak bojo lanang napa mriki? Nah, basa Surabaya niku ana basa garwa. Melu-melu sami. Lho, basa garwa niku basa alus, Bu. Dadi nek wong Surabaya niku nak bojo lanang niku namine garwa. Heeh. Nak bojo wedok namine sapa muni garwi iku? Sapa sing muni garwi? Nek lanang garwa, nek wedok orang garwa nek wedok ganti mburine. Nek lanang garwa nek wedok garwi, nek lanang putra nek wedok putri. Ya mantul. Berarti nek lanang bojo nek wedok boji. Mantap. Nek lanang santriwan nek wedok santriwati. Nek lanang di udara nek wedok di udara. Mulane ta. Shallu ala Nabi Muhammad. Berarti niatkan diri untuk beribadah. Leres nggih Bu nggih? Jangan sampai pulang tidak membawa apa-apa. Pengajian kaya ngene niku kudu nggawa, kudu ana sing jenengan eling-eling. Asalkan sing dieling-eling ora sing eleke, tapi sing apike. Nyun sewu Bu, jenengan mantuk kok ditangleti. Pripun pengajiane? Ya dikongkon niat ibadah. Soale sing niat ibadah karo sing ora niat ibadah iku beda. Apian sing niat berarti jenengan mulai oleh api. Nah jenengan mulai ditakoni, "Ke mau pengajian oleh apa?" Mbok pokoke muni yes. Pokoke ditakoni do you understand jawabane? Yes. Shallu ala Nabi Muhammad. Apalagi acara pada siang hari ini diselenggarakan kalih panitia Dukuh Wetan. Dusone namine pancen Dukuh Wetan nggih. Diselenggarakan oleh Dusun Dukuh Wetan yang dikemas dengan judul dalam rangka memperingati haul Simbah Raden Citro Mangun Kusumo kalian Simbah Lumut beserta Khatmil Quran. Berarti wonten hatamane niki wau nggih. Kawit dinten napa?
Oh, ndek wau niki. Ya biasa ora usah marah-marah. Ngono ya wau. Berarti Khatmil Quran kawet. Ngopo sih kok kayak sensi banget kalih aku. Khatmil Quran kawet tinjing sampai niki wau. Mantun ngoten acara pengaosan. Alhamdulillah. Jangan sampai lisan tidak pernah membaca Al-Quran. Jangan sampai mata tidak pernah melihat Al-Quran. Ngomong-ngomong jenengan niki sedina suwengi Al-Quran diwaos ping pinten? Nek delok meringi saya koyoke ora tahu. Minimal Al-Quran niku jenengan waos. Nawiru buyutakum bis-sholati wa qiraatil Qur'an. Omahe jenengan niki ternyata peteng, gelap. Cara menyinarinya adalah nawiru buyutakum, sinarilah rumahmu dengan sholat, bis-sholati wa qiraatil Qur'an, dengan sholat dan membaca Al-Quran. Nyun sewu Bu, nek sa omah kok gak ono sing sembayang, omah bakal kerasa peteng. Sa omah gak ono sing maca Al-Quran, omah bakal kerasa peteng. Naudzubillah, kok sampai ternyata imame wong lanang apa wong wedok? Kok sampai ono wong lanang yang posisinya sebagai imam, kok ora sembayang, niki justru berbahaya. Tapi ta mriki mboten kok nggih. Mboten wonten sing ninggal salat nggih. Hah? Insya Allah apa? Masjid mriki napa? Masjid mriki teng pundi? Mriko nggih. Jamaahnya sepi napa rame? Rame nggih, alhamdulillah. Biasanya sing jamaah teng masjid nggih sak menten kathahing ngaten iki nggih. Oh, alhamdulillah. Nggih. Percaya kula alhamdulillah. Berarti masjidnya sampai penuh ngoten nggih? Oh, alhamdulillah. Jamaah sampai nang jobo-jobo. Masya Allah, gak ono sing nang jero blas. Jobo kabeh, jerone kosong. Berarti untuk pengingat kita semua jangan sampai tidak membaca Al-Quran. Kula yakin sing hadir mriki sedaya pengen anak-anake solih-solihah. Maca Al-Quran itu cara berkomunikasi dengan Allah, Bu. Nak jenengan semerap, ada 4 madhab yang kita ketahui. Sinten mawon? Hanafi, Syafi'i, Maliki, Supri. Makanya ayo muni. Ora gelem muni, ayo. Sinten mawon? Hanafi, Maliki, Imam sing paling enom Imam Hambali ini ternyata Bu pernah bermimpi. Jadi Imam Hambali ini diimpeni. Mimpine bukan sembarang mimpi. Mimpi ketemu kali Gusti Allah. Bukan sekali, 99 kali. Sampai di mimpi yang ke-99 Imam Hambali tangi teko turune. Imam Hambali ki ngomong, kula niki kepanggih kali Gusti Allah tenggene ngipi wis diimpeni ki wis ping 99. Kok ya aku ora tau takon apa-apa ya? Aku tak takon sesuatu lah. Aku pengen tanya sesuatu. Ya Allah, kalau memang aku jenengan kersake kepanggih jenengan malih tenggene ngipi, kula ke badhe tanglet sesuatu. Akhirnya apa? Dikersakne kali Gusti Allah kepanggih malih di mimpi yang ke-100. Ternyata tenggene mimpi yang ke-100 Imam Hambali niki tanglet tenggene Gusti Allah. Ya Allah, dengan apa seorang hamba bisa berkomunikasi dengan engkau? Dengan media yang paling kau senangi. Jawabannya Gusti Allah napa? Biqiraatil Qur'an, dengan membaca Al-Qur'an. Terus Imam Hambali tasik kepo. Semerap kepo? Kepo itu pengen ngerti. Tapi kepone Imam Hambali niki apik. Kan ono ibu-ibu sing kepone niki kepo ora apik. Wonten apa kata? Ketok tanggane tukaran karo bojone ning ngarep omah pura-pura nyapu. Wonten apa kata? Mriki kata. Tiangnya dugi to mriki. Dugi, kudunge warna coklat. Kok ireng iku lho, Bu? Baleni maneh. Pokoknya nek jenengan kepireng kula ngomong kudunge warna napa, jenengan jawab terserah warna napa mawon, pokoknya ojo ireng. Baleni maneh.
Sing biasane kepo karo urusane tanggane biasane kudunge werna. Nyuwun sewu, sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Ayo, kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa nang dhuwur? Wonge sing lungguh apa sing ngadeg? Wis aku tak mulih ae. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ternyata media yang paling Allah senangi adalah dengan membaca Al-Qur'an. Imam Hambali tanglet malih, kepo. Keponya dalam hal kebaikan. Ya Allah, ngapunten ya Allah, kalau dengan membaca Al-Qur'an itu adalah media yang paling kau senangi. Al-Qur'an ini harus faham atau tidak? Sedangkan banyak orang yang membaca Al-Qur'an tapi tidak faham artinya. Lah terus pripun iki nasibe sing ora paham? Terus Gusti Allah paham, ora popo. Sing penting maca Al-Qur'an. Do you understand? Kula ki maca Al-Qur'an ke isin. Napa basa Magelang nik isin napa? Isin, mboten lancar. Kula ke maca Al-Qur'an mboten saged, tapi diakui atau tidak, Bu? Nyun sewu. Nek sakniki ana mbak-mbak usia 20, 21, 22 belum bisa ngaji. Ngapunten sangat, iku wis ketinggalan zaman, kebangetan. Umur 20, 21, napa 21, 22 dereng saged ngaji, ke bahaya. Iku wis ketinggalan zaman. Kenapa? Karena sekarang metode sekarang api-api, Bu. Nek ono ibu-ibu kok usia wis tuwa, 40, 45 dereng saged ngaji, kula tasih lumrah. Mergane napa? Ngajine jenengan zaman biyen gak kaya sakniki nggih Bu nggih. Beda. Makane nek ana anak ngomong ning ibuke, "Bu, aku dikongkon ngaji, Ibu ora bisa ngaji, mboten saged ngaji." Pripun? Ya beda. Metode ngaji dulu dengan sekarang itu berbeda. Nek jenengan eling, jenengan biyen ngajine paling kaya ngene. Alif pat ka a, alif kasro i, alif doma u. Nggih napa mboten? Sekarang sudah tidak ada metode begitu. Jenengan nek eling biyen nek ngaji, anakum ainakum banakum. Sakniki mboten wonten. Sekarang metode sudah cepat, cilik-cilik wis iso maca Al-Qur'an. Jenengan biyen SMA lho durung iso maca Al-Qur'an. Nggih napa mboten? Karena metodenya berbeda. Makanya jenengan gak usah isin. Gak usah malu, maca Quran, maca mawon, gak lancar. Kula niki isin, ate maca Al-Qur'an kula macane gratal-gratul. Loh, jenengan semerap, Bu. Jenengan maca Quran gratal-gratul. Niku pahalane malah loro. Siji ganjarane gratal, nomor loro ganjarane aja guyu. Lho iki saestu. Ini sanes kula sing ngomong. Niki Kanjeng Nabi sing ngendikan. Apa terus Kanjeng Nabi? Walau yatatak. Senajan kaya iwak sing megap-megap, senajan terbata-bata, meskipun dia tidak lancar membaca Al-Qur'an, falahu ajroni, pahalane malah loro. Siji ganjarane dekne maca Al-Qur'an, nomor loro dia kesusahan membaca Al-Qur'an tapi tetap seneng maca Al-Qur'an. Makanya nek ana ibu-ibu wis tuwa, aja diilokke, napa basa Magelang diilokke napa? Aja kok sami terus oh, Bu? Jenengan kan Jawa Tengah. Kula Jawa Timur. Padha. Oh, nak Magelang alus napa kasar? Halus. Mane aja sampai jangan sapa muni es terus. Jangan sampai tidak membaca Al-Qur'an. Nyun sewu, anak itu dari kecil dikenalkan kepada Allah. Carane pripun? Jenengan tingali mawon, Bu. Ketika anak baru saja lahir yang diperdengarkan di telinga bukan matematika, bukan IPA, bukan bahasa Inggris, tapi apa? La ilaha illallah. Allahu Akbar. Dikenal nih Allah rumian. Biar apa? Lare niki ngaji, niku melayune mesti nanggone Gusti Allah.
Bedane arek gak ngaji karo sing ngaji, bedane melayune nang gone Gusti Allah. Maksudnya melayu nang gone Gusti Allah niki pripun? Sakniki jenengan bagian jawab Allah, ngoten nggih. Ana anak ngaji duwe masalah, melayune nang gone Gusti. Ati gak tenang melayu nang Gusti. Dagangan gak payu sambate nang Gusti. Anak sing gak ngaji, dagangan gak payu melayu nang sing gak ngaji. Dagangan gak payu melayu nang ati gak tenang melayu nang pikirane sumpek melayu nang ora seneng kalih tanggane melayu nang wonten apa kata tiange dugi temriki dugi kudunge werna astagfirullah kok ireng iki piye to Bu naudzubillahi min dzalik berarti la tusyrik billah. Wa idz qala Luqmanu li banihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah innasyirka ladzulmun 'adzim. Jangan sampai menyekutukan Allah. La tusyrik billah, ojo sampai awakmu nak menyekutukan Gusti Allah. Lapo-lapo melayune ya kudu nanggone Gusti Allah. Nek jenengan semerap Bu, biasanya lari-lari itu ada doa sing biasanya damel lagu ilahana ilahana semerap mboten ajzil lana ata'ana wasyrah gak ngerti iki nek lagu niki semerap mboten ora masalah kowe sing penting aku ora tau papi la haula wala quwata coba kene regu kene ngerti lagu niki napa mboten ngomong subhanallah walhamdulillah iki jane jamaah apa to ya ya pun mengke nek jenengan mboten semerap lagune mengke jenengan bagian niki asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna saged nggih sik kula tak cek nada rumiyin yuk ilahana ilahana ajil lana ata'ana wasyrah lana sudurana waghfir lana dzunubana la ilaha illallah. Sakit nggih? Ya. Nek mboten saged ngene. Asyhadu alla ilaha illallah. Ngoten mawon. Yuk. Ilahana ilahana ajillana ata'ana wasyrah lana sudurana waghfir lana dzunubana la ilaha illallah. Monggo asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Saya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya rabbi antal murtaja ilaika abduka qad farham quluba fi tuja waghfir lana ya rabbana la ilaha illallah. Saya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu sekedap ngapunten Bu Ibu kula ke tujuane nyanyi niki ben jenengan tumut asyhadu Allah kok dadak mek ngene tok. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Telat. Kudune biasane nak jamaah semangat nggih, nyuwun pengajiane suwe. Biasane ngene, Muhammadan Rasulullah. Weh, ngono. Biasane. Baleni. Napa? Baleni.
Emang nek kula baleni jenengan purun tepuk tangan? Ya, pegel aku. Saestu lho nggih. Muhammad dan Rasulullah langsung tepuk tangan lho nggih. Titeni lho nggih. Saestu lho nggih. Saestu. Ya Allah, sing tepuk tangan tak dongakno iso budal haji. Ya Allah, sing gak tepuk tangan jenengan paringin tote mambu basin. Dek nggih. Kula kan ngeken tepuk tangan. Lah apa sak lambe-lambene. Wu. Shallu ala Nabi Muhammad. Jangan sampai tidak pernah mengucapkan la ilaha illallah. Ono wong kok ra tau ngucap la ilaha illallah. Ngapunten Bu, nek jenengan ra tau ngucap la ilaha illallah, jenengan piyambak ingkang rugi. Awak dhewe iki wong muslim. Nek duwe masalah, langsung la ilaha illallah. Ati sumpek la ilaha illallah. Pikiran puyeng la ilaha illallah. Awak dhewe wong muslim, Bu. Bahkan sing wong kafir mawon niku ditulungi kalih Gusti Allah. Gara-gara napa? Gara-gara ngucap la ilaha illallah. Loh, sinten niku wong kafir sing ditulungi kalih Gusti Allah? Wonten setunggal cerita. Dadi niki sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Dadi napa? Mboten. Ya alhamdulillah. Wonten setunggal cerita. Dadi wonten setunggal raja. Jadi zaman dulu tuh ada raja. Raja niki niku angkuh. Sombong. Napa nek basa Magelang sombong napa? Nek Surabaya niku wonten basa melete. Bukan pelit. Sombong. Sombong itu ya sombong. Ana basa apa? Melikiti. Kimiliti. Kemelinti. Nah. Jadi ada raja ini kemelinti. Sombongnya luar biasa, melete. Masya Allah, sampai kabeh rakyat ini ku podo ra seneng. Sampai sombongnya raja ini sudah sampai di tahap sombong yang sampai melecehkan Allah. Jamaah sing nang kene iki penak karo pijet-pijet ta opo. Sampai melecehkan nama Allah yang dimana rakyatnya ini sudah gak terima kabeh. Wes saya demo nang raja. Ae diparani ae raja iku. Akhirnya kabeh padha geruduk marani raja. Jenengan tahu apa yang dilakukan oleh warga? Tangane raja ditaleni. Basa mriki ditaleni napa? Hah? Dibondo. Tangane dibondo. Sikile di ayo jenengan muni tangane di sikile di. Iki sampai engkok aku kiri wariwi terus ngono, Bu. Tangane di sikile di. Lalu raja dimasukkan ke dalam bejana. Tahu bejana? Bejana itu kayak kuali besar. Apa nek wong mriki ngarani napa? Kompreng. Jenenge kok ompreng. Raja ini dimasukkan ke dalam kuali besar, mantun ngoten bawahnya dinyalakan api. Mantun ngoten raja niki tenggene jero kuali, apa yang dilakukan raja? Raja minta tolong kepada berhala yang dia sembah. Ono berhala namanya Lata. Tolong! Lata! Apa kok? Ada berhala namanya Uzza. Uzza! Uzza, tolong Uzza. Tidak ada yang menolong. Ada berhala namanya Habil. Raja minta tolong. Wahai Habil, kemarin aku memberikan persembahan terbanyak untukmu. Wahai Habil, kemarin aku mencium kakimu. Hari ini aku membutuhkan pertolonganmu. Tolong Habil, tolong aku dari siksaan para rakyatku. Mboten wonten sing nulung. Sampai raja niki awake pegel. Krasa panas. Sikile panas. Awake panas. Wetenge
gorokane nek gorokane panas aja lali ngombene larutan cap kaki. Lho iki temenanan. Jenengan kok gorokane panas aja lali ngombene larutan cap kaki. 3 sing sikile ana 3. Ora iklan promosi. Jenengan tingali Ibu, mengke ana bakul larutan cap kaki 3 terus ana fotoku sing ayu dhewe sak Indonesia. Shallu ala Nabi Muhammad. Bon, balik tenggene raja menika. Jenengan tahu ketika raja ini mau wis awake gak kuat kerasa panas kabeh. Raja ngomong napa? Gak kuat aku. Gak mampu aku. Tahu raja mengatakan apa? La ilaha. Tahu apa yang terjadi? Hujan turun, udan medon, api mati, raja selamat. Raja kafir napa muslim? Kafir. Tapi ketika mengucapkan la ilaha illallah, Allah dengan penuh kasih sayangnya menolong raja. Makanya nek jenengan semerap Firaun nggih Bu nggih. Ha, semerap teng pundi jenengan? Firaun niku badhe mati, badhe meninggal dunia. Itu mulutnya, napa nek basa Magelang napa? Lah, sapa muni cangkem iku. Niku kasar yuyu. Aja kasar-kasar, wong Surabaya ae basane gak cangkem. Nek Surabaya niku basane congor. Jadi dan tenang. Jadi nyon sewu Bu, Firaun itu mau meninggal dunia, mulutnya itu disumpal menggunakan tanah oleh malaikat. Kenapa? Karena takut ketika Firaun mau meninggal dunia, dia mengucapkan la ilaha illallah, lalu Allah menyelamatkan. Saking maha pangapurane Gusti Allah, saking maha pengampunnya Allah. Kok jenengan muni, aku ora sembayang, mergo aku isin, dosaku wis akeh. Lho, yo salah, Bu. Justru awak dhewe mari nglakoni dosa niku istighfar, sembayang. Ngapunten Bu, nek jenengan muni, ana wong muni kaya ngene. Wis awakmu ora usah sembayang, percuma, dosamu wis akeh. Mboten. Semua tetap wajib salat. Dan Gusti Allah niku seneng banget nek jenengan nangis nang nggone Gusti. Ojo nangis nang nggone liyane Gusti Allah. Jenengan sambat tenggene menungso niku lho. Apa hasil dari sambat dari kepada manusia? Rata-rata kecewa. Sambat to tenggene Gusti. Dosa kula kathah, mboten napa-napa nyedhak mawon. Lho kula wis tau nyolong, mboten napa-napa nyedhak mawon. Ana inda dzanni abdi bi. Aku sesuai dengan prasangka hambaku. Jenengan berprasangka api-api nang nggone Gusti Allah bakal metu keapian tenggene kula jenengan sedaya. Amin Allahumma. Bahkan nyon sewu Bu, ketika jenengan merasa kok ngapunten rezekine cepet, rezekine seret, rezekine kok aduh kok angel temen iki rezekiku. Jenengan jangan datang kepada siapapun kecuali kepada Allah. Cuman memang Allah memberikan rezeki lewat beberapa perantara. Ayo moro nanggone Gusti Allah. Sedaya niki nggene Gusti. Jenengan nek pengen bahagia Bu, jenengan tingali kalimat niki nggih. Jenengan perhatikan. Ojo rumangsa melu duwe. Tak baleni maneh. Ojo rumangsa melu duwe. Coba regu A. Ojo rumangsa ya ngono. Iki koyoke mari nyemil iki. Regu B. Ojo rumangsa regu C. Ojo P. Kaya wong marah-marah. Ayo regu ndrenges. Aja rumangsa. Kula sanjangi Bu, ana wong sing terkenal mobile paling akeh. Sinten? Tukang parkir. Loh, tukang parkir mobile kathah napa mboten? Kathah. Sombong napa mboten? Mboten. Napa kok gak sombong? Mergo gak melu. Tukang parkir niku sepeda montore kathah Bu. Sombong napa mboten? Mboten. Napa? Gak melu duwe.
Makanya jenengan kok nggak ada harta, titik utawa akeh, terus jenengan sambat. Ya Allah, duitku kok ya mek titik. Ayo jenengan semerap duit titik niku jenengan gak melu duwe. Sing duwe niku Gusti. Ana wong soge, omah gede magrong-magrong, Masya Allah. Iku jenengan gak melu duwe. Sing duwe sinten? Gusti Allah. Gusti Allah lho Bu, oleh malik keadaan ki luar biasa. Jenengan semerap Bu. Plastik sing jenengan lunggui, napa? Nak namine wong Magelang napa? Hah? Semek. Jenengan semerap semek. Semek yang jenengan gunakan untuk madai bokong saiki. Iku ternyata Bu, nak wayah udan, iku iso didele nanggone dhuwure sirah. Nggih napa mboten? Padahal aslinya panggonane ning nisor bokong. Tapi wayah udan dia ditempatkan di atas kepala. Kok nek udane wis terang digawa mule, semeke dikempit ning kelek. Ayo, nggih napa mboten? Gusti Allah oleh malik keadaan lo kados ngoten. Sakniki kula jenengan koyo nang nggone nisore bokong. Ya Allah, rezeki kok cepet ra duit. Bisa jadi suatu saat jenengan berada di atas kepala. Bar ning gone ndukur kepala ternyata kekempit nang gone. Yang penting jangan sampai tidak ingat kepada Allah. Jenengan nek kepinginane diijabah kalih Gusti Allah, caranya bagaimana? Bisa dengan menggunakan menginfakkan apa yang sebagian dari harta yang kita miliki. Nyun sewu Bu, kula jujur-jujuran mawon kalian jenengan. Biasane sing medit niku wong randuwe apa wong sugih? Rata-rata sing medit malah wong sugih. Duwite akeh tapi medit. Wonten apa kata? Tiange ndugi te mriki? Kudunge werna ireng. Berarti liyane kodong ireng ora medit. Mboten, alhamdulillah. Oke, setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Tolong diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet, nggih. Ada kotak infak jalan, petugas kotak infak di mana? Petugas kotak infak jalan sambil ditingali sing kudunge ora ireng ora oleh ngisi 2000. Mboten sing ireng ora oleh 2000 pisan. Awas nggih, tak tingali. Pilih uang yang terbaik. Uang yang terbaik itu berapa? Yang tahu uang terbaik itu berapa niku jenengan. Kira-kira aku ki mampune piro? Aja sing penting ikhlas. Nek jenengan sing penting ikhlas, mesti sing dipilih duit gede apa duit cilik? Cilik. Soale sing penting ikhlas. Padahal nyuwun sewu Bu, sedekah niku sing penting dudu ikhlas. Sedekah niku ikhlas gak penting, sing penting akeh. Lho saestu iki. Lah nek kula sedekah tak peksa, nek gak ikhlas pripun? Lho gak masalah. Padha karo sembayang. Sampeyan gak sembayang lapo? Aku gak iso khusyuk, makanya aku gak sembayang. Bener napa salah? Salah. Peksa sembayang sambil belajar latihan peksa sedekah sambil belajar latihan ikhlas. Do you understand? Yes, sapa? Monggo petugas kotak infak jalan sambil kula iringi sholawatan, nggih? Nggih, awas sing kodonge gak ireng mengko tak tingali. Ayo Mbak cantik. Nah, iki sing nggawa kerduse ayu-ayu, awas iki sine ora akeh. Niku sing bagian regu ndrenges wong lanang-lanang ae sing njaluk. Sing wedok-wedok mriki. Mau diparingi ayu-ayu. Nggih, monggo jalan. Jalan, Mbak. Nah, mriko Mbak Ayu, heeh, sing kudunge gak ireng, awas sak 2000 awas. Nggih, sekedap kula ningali rumiyin nggih, ibu-ibu ki ngisine pira? Ndi kerduse? Pundi kerduse pundi? Mbak, mriki Mbak iki ngisine pira iki? Mangke ngisi dengan uang yang terbaik menurut jenengan nggih. Oh, koyoke aku mampune 10.000, monggo 10.000. Duwite akeh tapi ngisi mung 1.000.
Berarti sing biasane medhit niku wong ra duwe apa wong sugih? Wae. Monggo Mbak, ayo Mbak cantik. Sergap ibadah apa golek duit? Ah, yo sergap ibadah yo golek. Itu nek sergap ibadah mahdo, nek golek duit ghairu mahdo, golek duit yang diniatkan untuk ngono lho. Sampun ngisi sedaya. Lho kok dereng? Nggih, monggo sambil jalan. Kudung abang sampun ngisi. Kudung coklat sampun ngisi. Kudung biru sampun. Sampun sing dereng kudung. Endi wonge? Nggih, mengke petugas kota infak jalan, mengke kula terakhir ambek ndeloki duwite jenengan. Pundi? Oh, kerdus. Niki ndamele kerdus napa ember to jane? Mbak petugas tolong yang dipegang diawasi ya. Soalnya biasanya ana wong pura-pura sedekah iku, tapi njukuki sosok ya. Kalih ditingali ember lan toplese. Nggih, kardus. Petugas kota infak niku wonten isine mboten Mbak cantik? Ada isinya? Enggak ada. Yang ada isinya yang mana? Udah jalan. Nggih, mangke jalan, mangke nek sampun. Mangke nek sampun jenengan beto mriki nggih. Nggih, mangke kula isi. Ya 1000 tar 2000 ngono. Saniki sedaya tangane ngeten. Allahumma cukupana luberana keluarga sehat kabeh. Amin. Beras akeh, duit akeh. Beras akeh, duit akeh. Amin. Allahumma cukupana luberana keluarga sehat kabeh. Beras akeh, duit akeh, kanggo sangu lunga kaji barokahe Kanjeng Nabi, muga sing jomblo ndang rabi. Kula nyuwun tolong sing jomblo dudu sing rondo. Muga sing jomblo ndang rabi. Muga sing boten gadah bojo ndang rapi. Sing tuwa ndang cepet. Ya Allah, haji Bu. Baleni maneh, sing tuwa ndang cepet. Temen iki sing dereng nate teng Mekah Madinah coba angkat tangan. Alhamdulillah. Tebelah mriki. Niki. Sing dereng nate teng Mekah Madinah, saniki tumut kula ndonga bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana. Ya kan berkah hilah rezeki. Serius. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Kula baleni sepindah malih. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Amin. Mugi-mugi nang budal mriko. Kepengin napa mboten? Pengen banget napa pengen mawon? Pengen banget. Nggih, pundi petugas kota infak sini Mbak cantik satu minta ember ya. Sini pinjem ya. Ya Allah. Ember. Mana. Aduh. Ora oleh ngisi 2000 ngisi 1000. Gak apa-apa, alhamdulillah. Siapa tahu neng jero dompetnya mung kari duit iki. Bisa jadi nilai kecintaan Allah lebih besar. Kula paringi contoh mawon, misal nggih. Anu Mbak.
Contoh. Misal nggih. Apa muni apa? Misal contoh nggih. Ana wong sedekah 100.000, jenenge Ibu Siti. Ana wong sedekah 1.000, jenenge Ibu Sri. Bisa jadi nilai kecintaan Allah lebih besar kepada uang Ibu Sri daripada uang Ibu Siti. Loh, lah kok bisa? Sakniki jenengan bandingke. Duit 1.000 kalih 100.000 niki gede pundi? 100.000. Lah terus kok Gusti Allah luwih cinta kalih sing 1.000? Pripun ceritane? Nyun 1.000, Bu. Ana wong hartane 1.000. Duite mung kari siji ndil 1.000. Dia berikan semuanya untuk bersedekah, berarti 100% dia berikan semua. Ana wong hartane, misal yuk Siti ki hartane 100 juta. Ngisine 100.000. Berarti mung sak til. Sak. Kak aku ora arep ngomong. Iki wis siap-siap muni til. Iku ternyata duitnya mung sak til, Bu. Ngapunten, gek nyuwun 1.000. Berarti nilai kecintaan Allah lebih besar sing 100.000 apa 1.000? 1.000. Bisa jadi nek misal iki bener-bener 100% atau 50%. Duwene ning dompet mung 2.000, diparingaken 1.000. Berarti dia meninfakkan setengah dari hartanya. Do you understand? Berarti mboten saged jenengan ningali wong teko sedekah. Bisa jadi niki mriki ngisi 1.000, ning panggon liya ngisi pira? Akeh. Iki 100.000 cukup napa kurang? Oh, kurang. Iki sampun napa kurang? Iki wis apa kurang? Iku sing ngomong kurang ngisi pira? Sallu ala Nabi Muhammad. Monggo. Nggih. Loh, Le, kamu kok kopiannya ada bebeknya gitu. Ya sini. Cepet munggah. Cepet munggah. Heeh. Munggah. Rene. Rene munggah Rene, cepet. Tak hitung sampai 3. Nek sampai 3 durung nyampe kene ora sida tak sangoni. Pinter. Ada mic? Pinjem. Amit. Cek. Mriki, cak ketok kabeh. Nah, sampeyan kene ya. Coba ketokno bebeke rono. Ini pegang, ini. Coba namanya siapa? Bima. Hah? Bima. Oh, nama panjangnya? Bima Syarif Hidayatullah. Bima Hidayatullah. Kelas berapa Bima? Kelas berapa? 2. Kelas 2. Cita-cita besar pengen jadi apa? Tentara. Wow. Ya tentara kok ono bebeke ngene. Wes gak apa-apa. Tak doakan kamu jadi tentara. Kamu kesini tadi sama siapa Bima? Mbah. Mbah. Ndi mbahe ning ndi? Sana lagi di sana. Oh, nyapa mbahe ning kono nyapa? Ngene nek pegang mike gini sayang. Lah, gini. Kamu mau disangoni apa enggak? Mau. Ngene Bima. Kamu tak kasih sangu. Tapi ada syaratnya, oke? Siap? Bima, kamu tak kasih sangu, tapi harus bisa menjawab pertanyaanku. 1 pertanyaan, kalau bisa tak kasih 100.000. Kalau 2 berarti, dia ngomong. Kalau 2 berarti, ngomong iki lho nang ngomong. Kalau 2 berarti 200. Nah, kalau 3 berarti 300. Kalau 4 berarti 400. Nah, tergantung berapa yang bisa kamu jawab. Tapi tidak boleh ada yang mendudukkan. Nek ono sing dudui pertanyaan batal, Bima pulang tidak membawa apa-apa.
Tapi kalau dia menjawabnya salah, tapi dia jawab dewe tapi salah, tetep tak sangoni. Berarti salah ora apa-apa, sing penting tidak dapat contekan. Siap? Ayo. Siap. Ya, ayo kan kamu kepengen jadi tentara toh. Yuk. Siap, gerak. Siap, gerak. Hormat, gerak. Hormat, gerak. Duh. Keliru. Iki kanan. Ya urung tegap gerak kok. Tegak, gerak. Kamu saudara berapa? Dulure ana pira? 1, 2, 3, 4, 5. Pira? Dipakai 5. 5. Oh, anak ibu 5. Loh, piye to Le? Apa nek Magelang napa dulure? Hah? Iki dulur anaknya ibu berapa? Anaknya ibu? 2. Anaknya ibu 2. Kamu anak ke? 2. 2. Berarti punya kakak? Punya. Cewek apa cowok? Cowok. Oh, cowok. Ikut ke sini apa enggak? Enggak. Oh, enggak. Kamu sendiri ikut sini. Ibu ramelu? Enggak. Nendi? Kerja. Hah? Kerja. Oh, kerja. Kerja di mana? Magelang. Oh, Magelang. Iya, podo aku saiki yo nang Magelang podo. Bapak neng endi bapak? Kerja. Bapak kerja juga. 2 orang itu kerja sedang mencari nafkah untuk pendidikanmu. Guyu. Ya wes, pertanyaan untuk kamu. Mau sing gampang apa sing angel? Gampang. Pertanyaan pertama. Apa kok ngene? Kamu tadi mendengarkan aku enggak, Bima? Iya. Mendengarkan dari awal. Oke. Nawwiru buyutakum bis-sholati wa qiraatil Qur'an. Artinya rumah itu gelap, bisa terang, kita terangi dengan 2 hal. Mosok jenengan mboten eling nggih? Bisa kita terangi dengan 2 hal. Dengan apa? 1. Lampu. Bener. Ya bener. Rumah gelap. Cara meneranginya dengan lampu. Dengan sholat dan membaca Al-Quran. Ya bener sih dengan lampu. Ya wes, ngetan tak ganti pertanyaannya. Ini kudu nempel kene nggih. Ya, kene. Nah, tak ganti pertanyaan sing gampang. Sebutkan 10 malaikat. Yuk. Malaikat Atib. Atib. Oh, Atib. Israel. Hah? Israel. Kit pertama Jibril. Mikael. Selamat. Ayo, ya wes sing gampang. Bacakan niat sholat subuh. Subuh. Gak roh. Karo pisan. Ya wes, rukun Islam ada berapa? 5. 5. Apa saja? 1. Sholat. 2. Ayo. Naik haji. 3. Sholat, naik haji. 3 apa? 3. Rukun Islam ada 5. 1 sholat, 1 naik haji. 3 apa?
Sahadat. Ya sahadat, 3 sahadat, 4. Sholat. Sholat maneh. Oh ya ya. 5. Naik haji maneh. Sini. Kamu ngaji nyampe jilid berapa? Mau 3. Hah? Mau 3. Oh mau jilid 3. Berarti habis ini 3, 4, terus berapa? Nyampe berapa jilidnya? Pakai metode apa? Orang ngerti. Ya wes. Sampean. Oh doa mau makan, pasti bisa. Bisa coba. Allahumma barik lana fima ruyaktana wa qina adzabannar. Kenapa sih kok kayak wong sedih ngono iku? Allahumma barik lana. Ojo sedih, doa mau tidur. Bismillah, yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Amin. Wes terus turu ya. Ya wes, tak dungane dadi anak soleh. Heeh. Sampeyan ket wau tak kei pertanyaan ket awal sampai akhir durung iso kabeh. Tak paringi 100.000. Cukup apa kurang? Kurang. Kurang. 100.000 kurang. Ya wes, berarti kudu iso jawab mana nek pengen 200.000. Ket tak paringi 100.000 dhisik. Nah, mengko tak tambahi nek iso jawab. Seneng apa ora lu? Seneng apa ora? Seneng. Seneng mawon apa seneng banget? Seneng banget. Wah, emang rencana gawe tuku apa duite? Duite gawe tumbas apa sayang? Tumbas. Kayak kemai. Oh, kayak emak alhamdulillah. Berarti mengko 200.000 kayaknya emak kabeh. Hah? 200.000 dikene emak kabeh. Jawab. Tidak. Dikene emak piro? 100. Oh, 100. 100 buat Jajan. Emang bentino sedina diparingi piro ambek emak? 3.000. Oh, 3.000. Banyak. Biasanya beli apa kamu? Jajanan. Oh ya wes ya. Ya wes berarti kudu iso jawab situ engkas ya. Ya wes, ayo jawab. Mau kan rukun Islam, rukun iman bisa enggak? Enggak bisa. Ya wes. Apa ya? Kamu kenal sama aku apa enggak? Kenal. Apa? Kenal di mana kita? YouTube. Wah, biasanya lihat aku. Iya. Oh, oke. Biasanya lihat ceramah apa sholawatan? Lihat berbagi uang. Sekarang kamu dapat uangnya, kamu dapat sangunya, ya toh? Berarti nak sampean sering delok aku maringi duit, berarti kudu iso jawab pertanyaan, kudune. Berarti kan kudu disiapno, biasanya sing ditakokke nopo? Oh niat subuh, biasanya sing ditakokke nopo? Rukun Islam, ya kudu iso. Ayo coba baleni maneh, rukun Islam ada berapa? 5. 1. Sholat. Lupa. 2. Lupa maneh. 1 syahadat. Rungokke aku ya. Rukun Islam meneng kabeh. Ada 5. 1 syahadat, 2 sholat, 3 zakat, 4 puasa, 5 haji bagi yang mampu. Ulangi. Ya. Kecepatan. Hah? Kecepatan. Oh, kecepatan. Rukun Islam ada 5. 1 syahadat, 2 sholat, 3 zakat, 4 puasa, 5 haji bagi yang mampu. Ulangi. 1 syahadat. Ya. 2 sholat. Pinter. 3 nak waya Idul Fitri. Apa? Idul Fitri, beras. Apa? Duh, Gak roh. zakat. Ayo baleni 1, Ya. Syahadat. 2, Sholat. 3, Yakat. 4.
Sholat. Salat maneh. Eh, Wis gak apa-apa. Mangke mantuk diapalke nggih. Tak tambahi 100.000 lagi tapi ngomong ini. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Ngene. Wong gagah maju, maju. Oh, tentara kok. Yuk, wong gagah, yuk. wong gagah Ngombene larutan larutan cap kaki 3. cap kaki 3. Baleni, ojo mandek-mandek. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Yuk. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Yuk. Wong gagah ngombene cap kaki Loh. cap Baleni maneh. Wis basa Jawa, basa Jawa. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Nah, ayo, ayo. Ben ora ngelu, ayo. Ben ora ngelu, ben orang ngelu ngombene ngombene larutan larutan cap sikil cap 3. sikil 3. Nah, baleni ketawal. Ojo mandek-mandek. Yuk, ben ora ngelu. Yuk. Pertama, Ben ora ngelu. ben orang ngelu ngombene cap kaki Sikil, sikil, sikil. Baleni, ben ora ngelu. ben orang ngelu Ngombene. ngombene larutan cap kaki Yo, sikil. Ayo dieling-eling sikil, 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 sikil. Iya sikil. Ayo, ben ora ngelu. ben orang ngelu ngombene larutan sikil Larutan sikil. Ya wes gak apa-apa. Sikil. Telu ya wes tak paringi kae, tak paringi goodie bag. Ini dari larutan sikil 3. Alhamdulillah. Nuwun. Sami-sami. Mike. Wes. Le meneh nek persiapan kate ketemu aku maneh, apalno rukun Islam. Niat sholat subuh, ya toh? Niat sholat subuh apa maneh? Nama malaikat Allah. Siap nih. Mengko nek wis hafal aku njaluk samu wis hafal. Ngono, ya. Yes. Bismillah. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan anak-anake soleh-solehah kabeh, nggih. Napa malih kan kepinginane awak dhewe kan kepengin anake api-api, kepengin anak-anak yang bisa menjadi qurrata ayun, dipandang menyenangkan, dilihat mengasyikan, gawene seneng ibadah, seneng ngaji, gitu. Apa maneh kan kula jenengan kepengine kan anake soleh-solehah kabeh. Maka orang tua harus mencontoh siapa yang berhak mengajar. Tak dongak ta dadi anak sing saleh ya Le. Bebeke aja lali dipakani. Niki sinten? Oh baik, Masya Allah, nggih. Muga-muga bebek. Muga-muga, siapa sih jenenge? Bima. Muga-muga Bima dadi anak soleh. Rukun Islam ya Bim. Niat sholat subuh ya. Nama malaikat ya. Ya muga-muga sedaya sing hadir mriki pinaringan anak-anake soleh-solehah kabeh. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala